Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah, alhamdulillah. Assalatu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'du faqala al-musannifu al-imam al-alim al-alamatu asy-syaikhu Muhammad ibnu Abdurrahman asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumi wa madana bi maddati wa afadha alaina min barakati wa asrari daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi satu fasal al-muhrimu utawi tiyang ingkang ihram iku lautataya balamuno pakai wangian sapa muhrim dengan catatan pakainya yang pelanggaran, pakainya di tubuh kados klasifikasi sing wingi niku. Awid dahana utawa berminyak, mangke minyak iddahana yadahinu sapa muhrim nasian halilali li ihramihi nang ihrami au jahilan utawa ndak ero halin ndak ero bitahrimi nang hukum harame lam yajib moko mboten wajib alaihi ing atase muhrim kafaratun apa kafarat. Ndak wajib nebus inda Syafi'i miturut Imam Syafi'i. Penak iki. Jenenge gak ero lho Mas. Ambek lali. Tapi nek jima lali ki aku sing repot aku. Ono engko kasuse. Wa qala lan dawu Abu Hanifah ta sapa Imam Abu Hanifah wa Malikun lan Imam Malik tajibu. Wajib apa kafarah. Walau la bisa komison, walau la bisa nan lamuno nganggo sapa wong sing ihram, komison nang gamis pakaian berjahit nih. Nasian halilali, cuma mengko nuli zakaro eling sapa wong niku wau. Naza'a moko nyabut sapa wong niku wau. Hu teng niku komison mingki bali roksihi saking arah sirai ini ulah tuh bittifakin kelawan kemufakatan kudu cabut ngono pas eling wa qala ba'du syafi'iyah lan dawuh sapa sebagian syafi'iyah murid ini ya syukuhu nyowek sapa wong huteng niku komis sakon kelawan sowekan teman-teman nyowek sowek waduh wali sowek rada sugih berarti wong titik, ngoten lah titik niku persoalan dia. Walau halakolan arekalane lamuno nyukur sapa wong. Tapi ini alhaku niki mbutaki jane. Apa jenenge? Gondol. Tapi niki wis nyukur ngono ae asyakro nang rambut utawa wulu. Au qalama utawa ngetok sapa wong. Az-zufra ing kuku nasian halilali. Au jahilan utawa gak roh sapa wong niku fala fidyata moko ora ana fidyah. Jenenge nasian karo jahil ya moko ora ana fidyah yang wajibah ing atase tiyang sing ngethok niku wong kan ndak oleh tok kuku tok rambut ndak oleh durung wayahe illa kejaba ala qaulin ing atase berarti wajib fidyah ala qaulin ing atase satu qaul li Syafi'i gadane Imam Syafi'i. Wa huwalan utawi qaulin li Syafi'i niku ar-rajul kang rojeh. Wa ing qatala lan nemono mateni sapa wong saidan ing binatang buruan. Wong sing ihram maksude nggih. Nasian halilali au jahilan utawa gak weruh hukum larangane niku wajibat moko wajib al-fidyatu apa fidyah bittifakin kelawan kemufakatane para imam mazhab. Titik. Lah iki lho Mas. Wa in jama'alan lamuno mendezet menjima sapa wong jima sapa wedhus maklum gare wesan nasian halilali au jailan utawa gak ero piye nek gambarne ono wong lali iso ae Mas ya lali Mas ya pas ihram masa-masa ihram kan ning kono iku gak ngerti ae dhewe Pak akeh ning kono sing luar dugaan. Oh ngono ya. Mamra turu iku meluk ngono.
Yes, mbok soalnya kono dua dugaan lah kene. Ya gak ono hukume Mas kudune Mas. Tapi ning kene lazimahu. Wajib huteng tiang sing mujamik niku wau al kafaratu apa kafarat. Jangan lali sak pelengam lho aku. Heeh. Ihram aku. Piye lek lali pas mancep pertama terus sing kedua eling. Lah ya kuwi. Ngik eling. Lah, Ndak diterusno eman yo. diterus nih. Lah tapi padha-padha bayar kafaro iki. Iya padha-padha terus nih ah. Nek kene eling gak eling Kafaro. apa? Nggih padha-padha. Iya. Terus nih. Bayar Il- larang-larang. Illa kejaba fi qaulin ing dalam salah satu qaul li Syafi'i tegadane Imam Syafi'i fa innahum moko sak temene wong niku la yalzimu jenenge nasian kalau jahilan mah la yalzimu mboten wajib nampa kafarah teng niku tiyang wala yafsudu lan mboten rusak mboten batal haji napa hajine mboten batal wa huwa lan ta'i qaulin li Syafi'i ar-rajihu penak nek wong lali nggih menika sing rajih ngono Aman. aman Yo tau titik gak kena iki. Wis padha-padha kafaro lho penak. heeh Lali orang ngerti. lali Mari manasek iki. Lah ya kuwi. Ora ngerti piye. Lah wis mari manasik barang. Berarti kemungkinan iku ndak ono jahilan, ndak ono sakmono. Nasian kemungkinane. Kemungkinan iki nasian, wis lali we. Luput, nah, luput. Faslun tapi iki satu fasal. Wa yajuzulan angsalil Ketika muhrim. ihram iki gak oleh sempakan. Ora oleh berjahit tok ya. Piye? Yo gawe kae do bet-betne. Ya ora apa-apa. Kantung-kantung. Ki gede tuh. Isi nang bayangno ya apa ya? Kayak sak tarikan bet langsung blejat lho piye? Apane? Angel-angel, Pak. Pas lu bayangne aku kaji angel. Pot ki lho angel. Angel. Mosok? Angel. Oh angel. Mungkin ditaleni ngene set nih. Oh talene ya. Taline tapi gak oleh sing Yo ngono. kaine ki mau pucuk karo pucuk. Tetep angel berarti maksud. Angel setahun jajal lah. Angel. Paslun tapi iki satu pasal wae juzulan angsal. Waduh. Lil muhrimi kaduwe tiyang ingkang ihram halqa sya'ril halali halqu sya'ril halali apa nyukur rambuté wong sing mboten ihram. Iya. Gak apa-apa rambutnya aku seposisi ihram. Bojoku wis gak ihram. Misale gak bareng utawa wong liya lah. Sing pas gak ihram. Iku oleh aku nyukur. Wa qalmu dzufrihi lan ngetok kukune al halal. Wala syai'alan ora ana kewajiban apa-apa iku maujud alaihi ngatasi muhrim. Sing ngetok niku wau indah talasati miturut tiga imam sakliyane Abu Hanifah wa qalan dawa Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah la ya juzu boten angsal dalika apa mengkono-mengkono halku wa qalmu gak oleh Abu Hanifah wa alaihi nek wis kadung wa alaihi lan iku wajib ing atase muhrim sing ngetok rambut niku wau rambuté wong maksudnya sedekahun apa sedekah dadi teng mriki kathah istilah ana kafaratun ana fidyatun ana jazaun ana sedekahun. Niku beda sing paling dhuwur dhewe kafarah men ngoten nang loro fidyah nisor dhewe jaza nisore malih sedekah. Wa yajuzulan angsalil muhrimi kadhewe tiyang ingkang ihram ayya sila apa yen to adus sapa sing wong ihram niku bisa dri kelawan godhong bidara. Apa enek nang kana? Ning kene enek ning kene. Kayu bidara. Wal khotmiyi. Nah, khotmi kembang apa lah? Antil, mawar. Ya. Iki lah kembang. Iki lah kembang apa iki? Hibiscus. Apa kuwi? Waribang. Ya. Apa? Manfaatnya akeh jarene. Paribang. Waribang. Waribang. Hibiscus jenenge. Dalam family Malvaceae. Indonesia ini apa ya? Hah? Indonesia ini apa? Ara Sepatu kembang sepatu. Kembang sepatu. mosok kembang sepatu nyamot. Kembang apa? Setelah-telahan lah. Mboten ngertos lho.
anune. Ya pokoke kuwi lah. Bang apa nyamut? Bunga sepatu. Bunga sepatu. Oh, gak kok sepatu blas iki. Bunga lengkap nih. Lek Jawane waribang. Waribang ya. Yang digawe pelembungan. Nah. Iki opo iki? Nah, iku adus karo iku. Yesuya wis Mboten napa-napa ngono. Tapi Abu Hanifah mboten angsal. Wa qala an dawuh Abu Hanifah tasawuf Imam Abu Hanifah la yajuz mboten angsal apa ayat tasilan niku wau. Wa talzamu lan wajib huteng niku tiyang sing adus kanggo niku al-fidyatu apa fidyah. Weh, angel Abu Hanifah ning kono iki. lho tetep kaji angel lho. Angel Abu Hanifah. Wa idza hasala lan arikalane hasil maksudnya ada terjadi ala badanihi ing atase badane wong sing ihram wasahun apa kotoran jaza moko angsal lahu kaduwe tiang sing ihram sing badane kena najis izalatuhu apa ngilangno najis gak oleh yo kenemen bos wa qala lan dawuh Malikun sapa Imam Malik la yalzamuhu iki tetep oleh tapi yalzamuhu wajib huteng tiang sing ngilangi ngilangi kotoran niku bidzalika sebab mengkono ngilangi apa sedekah tetep oleh tapi kongkon sedekah wa yukrahu lan dipun makruhaken lil muhrimi kaduwe tiyang ingkang ihram al iktihalu napa bercelak bil ismi kelawan watu apa watu celak ya ismit ku ya ranane batu ismit wa qala lan dawu sapa Ibnul Musayyib Imam Ibnul Musayyib bil man mboten nang salah nduduk makruh tok iku gak oleh bercelak wala syai'alan ora ana kewajiban apa-apa maksudnya ora ana siji-siji ku wajib sang teng ing apa ing atase wong sing ihram fil fasdi ing dalem masalah fasad. Fasad niku maknane kathah. Tapi sing umum artine pendarahan. Nek wonten kata anfune, nek kata irunge fasadal anfu mimisen. Nek ngarani. Nah, beda wal hijamati lan hijamah bekam niku. Dadi metune getih sing siji disengaja sing siji mboten. Lah ngoten niki ta, konsepe. Nah niku ndak wajib nih, baik keluarnya darah itu tidak disengaja atau disengaja, itu ndak ada kewajiban apa-apa. Wa qala lan dawuh sapa Malikun Imam Malik fi. Haid. Nggih mboten. Mosok batal hajine kan? Kan gak ya Mas. Gak batal. Dan satu-satunya masjid yang boleh dimasuki wong hati yo mesti dilarang tok lho, Pak. Ora, saiki mau ket arep gak tawafi serane ayo. Tapi ya gak oleh to, Mas. Gak oleh to. Terus piye? Ya anu, biasanya sadurunge budal. Sadurunge budal dikondisikan. Mulane sing nom-nom iku nek kate haji itu kudu tepak pas tenan. Ngono. Kan padha karo salat to tawaf, Mas. Gak oleh nek haid, Mas. Nek hajine tetep secara keseluruhan tapi kudu sampai mari kok. Mulane ono apa? Ya padha ngono. Taufik area. Nah iya. Kan gak apa-apa lek taufik. Sing aku tau krungu iku ana masane angin apa ngono jenenge. Ana ning kono. Lah iku wong haid oleh mlebu masjid. Wayah angin kuwi teko. Mek kena kulit iki gosong. Liwat tok angin set ngene gosong. Wah iku kudu mlebu wong. Oleh iku. Darurat soalnya. Ngono ya. Kan posisi najis posisi najis maksudnya berhadas posisinya karena itu ono sing bahas iku budal niku arep bolong Pak napa nih Apane bolong? ndure Ka'bah momplong-momplong Bedowur tapi kuwi. anu Ya nyamut tikat tuh saiki. kate budal niku ono suntike Mas penahan haid iku sampai berapa pokoknya diprediksi sampai hajinya selesai. Iku ono mulane sarane haji ku nek iso wis monopo sae. Ngono nek nom-nom nek disarankan. Kurang ya. Ngono. Ono, lah iku terus dibahas. Piye iku hukume? Wayah haid tapi gak haid karena pengaruh obat. Lah iku terus dibahas apa iku? Bahlul masail kuwi dadi Ini banyak. ngono lah waqala lan dawuh sapa Malikun Imam Malik. Lho, nek dawuh Imam Malik nek wis ana getih baik itu disengaja atau tidak disengaja fihi iku ing dalem getih niku wau sing disengaja atau tidak disengaja as-shadaqatu sedekah kena sedekah ta wajiban sedekah pun babu mayajibu bi mahdzuratil ihrami wallahu a'lam bissawab bismil fatihah walhamdulillah amin
Wis, nasok anu sik Mas ya. Saiki mangan ae ya. Iya. Ya, saya cecak.